Oh yo yo. Lo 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 lo. Bayar sepanjang. Luhur lan asam salat sayati ngatoke tindak mungkar maret lan isa jangkepe gaya kita salah sonae aja sempurna iku perintah agama ngelingono ning donya mung sakelo sakan kalaka sing kuasa besok ora suwarga nggih sembah nuwun lenggah rumiyin Mbak Elisa jan marem rasane iso ketemu Mbak Elisa. Kaya iso entuk tombo kangen ya, Pak. Iya. Dasare Mbak Elisa iki piyayi pinter, monggo ya bakalane iki dokter. Oh iya, S3. Oh iya, wis rampung. Saiki sak bajute kita panggil anak wedok nyanyi Mbak Anting Lambangsih. Oh, Mbak Anting Lambangsih dadi lucu meneng. Ya. Klintang-klintang numpak anjong ngebel klingklong. Bolong. Waalaikumsalam Bu Cahayu. Wah, Teng. Kamu itu setelah apa kuwi? Berumah tangga, ya ta, sakwise barabi. Nggih. Saya mecah pamore lho to. Napane sing pecah? Penampilanmu saiki saya luar biasa. Nggih, Mas. Nek biyen iki kamu nggak urung duwe bojo malah kelamu lho to. Kok iso? Warnane iki kelamu, saiki saiki wis sayane wis mencorong tenan. Berarti tandane napa? Tandane nek kamu itu kebenaran nek rabi. Nah iya berarti ora salah tuh Pak De. Gampang titikane nok. Pripun? Pokoke wong wanita kalau sudah berumah tangga kok semakin soket bube ngeracuni. Oh tapi bojo kula lemu ya. Oh toh, lemu toh? Berarti susune cocok? Cocok susune. Nah kamu juga lemu juga cocok suntiane ya toh? Lah jenengan kuru berarti ra cocok? Rumangsamu aku lemu ndak bobote ya. Lha masa toh? Aku ki saiki 78 kandhane bobote. Makane didelok saka brengose kok malah rimbun dikek vitamin apa piye? Ki lho Pak De iki aku kok salfok karo wayange iki mau. Piye? Kok mirip iki Ocen kuwi, tapi ganteng wayange ya. Ganteng wae kuwi? Heeh. Iki goblakon ora goblakon ya ngene iki. Lah. Mirip, coba jenengan bukakno, gak. Wah aku buka udan barat ya ora. Lah udan barat nggih.